Tangan dhewe ora tinggal ngomong ini. Enggak maksudnya warga dusun sumber sari iki ben piye iki lho. Iki ngono aneh. Ini jauh ke angin berat bro. Kenapa lah bro? Ini para pasok kok ngomongin kene kok. Aku kan ditinggali panitia. Saka ngawi tekan kene kowe iki arep ngowahi apa? Wong dipangan dhewe ana dipangan wong iki. Wong iki ngarep. Jauh ke angin. Dusun ini itu ben piye? Iki ngono aneh. Ono ben ngasuh disuruh. Maksudnya ini lho, ini panggung ini jadi sombong, tapi yang perlu dilapaki.